Apa ya? Senut Mas, kopi nih. Yo. Malah mas, muncrat itu. Sama nggak susah, ini apa sih mas? Buaya roh apa? Jenenge perawangane yo best friend forever. Lah ono masalah all you can eat. Ngene lho. All you can eat. Nggetmu mana restoran Jepang apa ya apa? Tak gua food pisan ngono kok malah. Kulaan apa? Konferensi. Oh, wabotan ini sokan takon. Oh iya Pak. Apa teh konsultasi? Hah? Kontrasepsi. Bah. Konsultasi, Pak. Yo takono. Yo tapi aja angel-angel soalnya aku duduk guru. Ora iso jawab malah. Waduh, Pak. Iki duduk masalah pelajaran sekolah, Pak. Aku kate ngomong nih masalah hati. Oh, loh, hati. Serius sih berarti. Lek hati ya liver berarti. Tapi aku kate ngomong lek seneng ning dek iku aku wedi. Yo mek sing kok seneng iki lanang apa wedok? Cinta ditolak, dukun beranak. Lah, sampean kan ya wong wis sepuh to. Kira-kira sampean duwe kenalan wong pinter gak, Pak? Yo wakeh aku. Wong pinter nggih kene iku Guartati, guru SD pinter. Wong tuwek ku lho, Pak. Walah sing jelas lek omong iku. Lah lek wong tuwek ngono iki. Nggih. Kuwi ngerti papat iku, Mbak. Misene umur 87 yo. Kuwi tiba nang jeding iku ya. Kurang tuwek ora iku 87. Waduh. Langsung ae wis, to the point ae wis. Dukun. Dukun. Wis ta, Mas ono biayane piro ya, ora apa-apa. Tak bayar lho. Kuwi proyek iki. Sik. Ngono iki. Wis siap tok iki pokok. Masa njok saja nah. Untuk ndak seluruh tak golekne, Pak. Santai. Saiki aku tak balik mbek nyeluk apit, mbek nyepakno dana. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Brai. Tutuk, aku Leonardo DiCaprio. Karo kancane lali, Bun. Ngene lho, Bro. Iki lho aku ate njaluk tolong iki. Waduh. Gak iso iki, Bun. Iki ana tamu iki. Ate weteng barang kudu senep. Walah, ngene lho maksudku, Bro. Iki ana proyek iki. Iki penuh dengan profit iki. Ana duwike iki. Gelem ora awakmu? Wih, ana duwike. Waduh ya sip iki lek ono. Iki tawangune wis pole. Wetengku ya wis waras sing ora senep maneh. Apa man sing proyek profit oriented. Jadi ceritane iku, mang iku arek-arek ya iki rek omahe. Kuwi dukune. Kok sumpah ini, Mbak? Oh iki dukun wampuh pol iki. Wong iki Sakti Mandraguna, lulusan sarjana S1 iki. Ya apa mlebu ah? Wah, wampuh pol ek janan. Mlebu ngger. Kene ngger mlebu ngger. Ampun. Tidak ngerti,
Bahasa. Kene ger, lingguh kene ger. Nun sewu, Pak. Ana apa iki? Atene perlu apa iki? Dados ngeten lho, Mbah. Putune ajenge Wis, hop. Mbah wis seru. Mbah wis seru maksude sampean kabeh. Ngene ger, iki ana prosedure. Ana syarate. Kudu ana sarene. Lek gak ana sarene, tidak bisa diproses. Oh, nggih. Beres, Mbak. Berhubung syaratnya wis tak terima, baru ate tak eksekusi, ger. Napa, Mbah? Oke nyamuke, ger. Kenalane Pak Marbun gak ono sing beres sih. Setunggal dene anjenan. Odong-odong momot PT. Iki godhong, iki duwe. Aku malah pantun. Dul gondal gandul, oke barang sing gembrandul. Dil gontal gandil, goreng endok karo sotil. Pitik walik nyucuk dondong, aja dilirik, iku bojone wong. Kok yakin kan ngono. Boleh ya, Bro? Aman ah? Beres, Bun. Proyek sudah dieksekusi, aman. Lho, sik. Nah, kok mana? Sampai ku carry. Walah, cukup mana? Iya ta yang balik. Oh, Ki awakmu, Oke. aku. carry ya. Loh, Pak Marbun, Mbak Pak Bro. Waduh, konangan, Bro. Waduh,